Tepat-tepat ke Yusya, kanggo. Kang Rasman minangka bini sepuh juga kanggo. Perdina Samba minangka singgung gelar lanangin jagat. Niati sun lurus ki kanggo sangu besu yen wis mati tobat lebak waktu naati hormat patu ngebati ning lati. Apa baik pasrah jari kang kuasa. Sing penting eman nurut perintah itulah hormat patuh ora gawe orang. Bapak Niki, matur kesuwun. Yo. Gampang angel peluru istri zaman saiki. Apa maning lemur peluru istri Simpson. Sang besuk ini semangat.
Bapak Neki KBP.